ning Maryati mangan markisan Indonesia merdeka wis 81 taun diperingati seluruh bangsa. Mulane wong lakar dawa melok semangat nggih. Ning nyanti kalunga nang Bangka sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. Merdeka, Bu. Ngono lho semangat ngono lho. 17-an kok. Uripe bangsaku lak tambah aso maju ndara nek mundur ndara bangsaku se adiraja aku ditambah 3 tahun setengah dijajah Jepang uripe rakyatku kesurang maju ditendang mundur ditugang mula kerja romusa akeh sing mati hilang wulan Agustus wulan sakral sing nyata mula kanggone bangsa Indonesia iki munu hasil perjuangan pahlawan kita sing wis berhasil ngusir penjajah mula di follow up karo tokoh politik bangsa sing disengkoyong tokoh pemuda mula proklamasi berhasil dikumandangno Jakarta kabeh bangsa kita resmi merdeka mula bengi lakar dawa sing duwe gawe 17-an iku kajate mula disengkoyong kabeh wargane mula tak dongakno muga-muga seger waras wargane nek Pak Wahyudi ketua panitiane
dasar wong ganteng gedhe wibamane mula matur nuwun Pak nek sampean war kalih warga kene gelem nguri-nguri budaya pas wayah 17-ane wong merdeka niku sing penting ngisi kemerdekaane. Kaya ngeten iki termasuk sampean empun nguri-nguri budaya ngiras kali memperingati hari 17-an. Muga-muga warga Lakardawa niki mantun gak ada tambal 17-an, rezekine tambah melimpah ruah, seger waras. Ada bilaine cedhek rezekine anake pinter-pinter sing lanang kate wayo worong sing amin wong wedok-wedok tok ayo Cak sing gelem urunan ya iso ngrasakno seneng sing gak gelem ya mikir enake ngene kok aku seneng wayah 17-an macem-macem isine hiburan RT RW sampai kelurahan mesti nganakno anane perlombaan tarik tambang adu kekuatan nek balap karung adu kecepatan balap kelereng adu ketangkasan mangan kerupuk adu warek-warekan aku seneng lomba nyanyi lagu mergo itu dadi seneng aku sing melok ganteng-ganteng ayu-ayu kabeh kepingin dadi nomor 1 lah nek aku seneng duwe lagu Kicomania lagu seneng aku mergo lagu iki lagu tren sing baru gaspol danga dadi andalaku kicau kicau mania kicau kicau mania gaspol danga di gaspol danga danga gaspol danga di gaspol danga danga kicau kicau mania gaspol danga rantang tang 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 ngang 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 arek-arek gak tayo kon niku rek ngedong enak-enak jebledosi ngegase kebanteren bae iku mang gak trimo tak nyanyi maneh sih. Sapira Mas? Kowe sijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal letre kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang
ibarat kaya Budi Wijaya Lakar Dawa istimewa. Merdeka. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Lakar Dawa. Lakar Dawa istimewa. Yes. Lakar Dawa luar biasa. Yes. Masya Allah. Glon semangat iso ibu-ibu iso. Ayu yo situ nang kudu senidan. Sing ndi? Mari ngombe es. Kok gak adem. Maksude Jarene panas mari nguasno aku. tak pikir parian niku mau. Lambok. Ya apa. Nah, Dikolokon sawangane ketok ngono kok terus leren. nggih siap. Terima kasih matur suwun. Ya Allah. Tambah semangat jarene iso. Yo iki kok Tuku semangka nang pasar Kemlagi. cakep. Warga Lakar Dawa kuwabe tak dongano wake rezeki. Allahumma. Nah, Waduh, iya. Tuku semangka kecemplung sumur. cakep. Muga-muga kabeh warga Lakar Dawa panjang umur. Allahumma. Mangan semangka ngombene es nanas. Cakep. Kuwabe wong Lakar Dawa nek duwe utang tak dongano ndang cepet lunas. Allahumma. Amin. Allahumma ngono, Bek. Ya. Jos. Tuku semangka nang Cak Roji. Cakep. Muga-muga warga Lakar Dawa mari 17-an kabeh iso nyelengi nggo lunga kaji. Allahumma. Bareng-bareng Allahumma. Mangan semangka nang pinggire dalan. Cakep. Ya Allah, bengi iki main nang Lakar Dawa. Ya. Muga-muga Pak Polo Nasrul munggah nang panggung nyawer dagelan. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Kon disawer iki mah gak ero ta kon teko sapa? Yo siji. Apa Lho iki yo mlaku lho. Lho iki mlaku kate njukukno. Lho. Kate njukukno mangan arek-arek kok iso. Alah duduk sa. Dudu. Ya Allah ngitung sapa sih. Mungkane Pak Nasrul karo Pak Wahyudi ketua panitia iki luar biasa. Istimewa. Karo Abah Tawar. Klop dadi siji. Ngono lho sepenanggungan akhirnya wujud bengi iki. Iso ngelompok nang kene. Iso kelompok nang kene. Lanang wedok ngelompok dadi situk nang kene. Heeh. Lho wong wedok-wedok iso. Heeh. Oh, ayu-ayu. Yo iya. Cantik-cantik. Jilbabe ketok serasi karo klambine. Jilbabe serasi. Delokon sing lanang-lanang. Apa? Alah nggih peci situk sampe lungset lho. Iku termasuk tanggung jawab kanggone rumah tangga. Wong lanang gak patek ngereken penampilan, sing penting bojone ketok kemrungsung, ketok ayu. Makane wong wedok kudu ngerti perjuangane wong lanang gak karu-karuan digawe sapa nek gak wong wedok. Nek wong wedok ketok elek sing lanang yo isin. Makane wong lanang Lakar Dawa iki pekerja keras. Digawe wong wedok ben ketok glowing kaya ngene iki. Lho, tapi sak kerja kerase wong lanang tetep nek gak ana wong wedok sing iso nyekel rumah tangga, engko wong lanang ya percuma, gak iso rumah tanggane tentrem. Tetep wong wedok niki sing lebih utama nggih, Bu. Ngono lho. Masa sih? Iya. Yo tetep wong lanang lho, So. Ya gak iso, wong wedok tetep nomor 1. Kapan-kapano iku wong lanang. Wong wedok, Wong lanang. wong wedok. Kon lanang ta wedok kon? Aku lho lanang aku. Lah yo. Wong lanang nyambut gawe esuk sampai sore sampai bengi sampai balik esuk maneh. Ge sapa nek gak wong wedok? Iku Terus? wong lanang, So. Wong lanang nyambut gawe keringit itu sampai diombe maneh gawe sapa? Gawe bojone wong wedok. Nggih napa mboten, Pak? Bapak-bapak. Napa mboten kaya ngoten? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Wah, wong lanang, So. Rumangsamu wong lanang nyambut gawe luwih penting timbang wong wedok. Kok jelas.
Kon wong lanang nyambut gawe jarimu soro. Lho pasti. Tetep sik soro wong wedok. Tenang mawon Bu, kula belani sampean. Mboten usah grogi. Wong wedok kok soro. Wong lanang esuk budal nyambut gawe plencing. Wong wedok nang omah subuh wis tangi mari salat subuh. Salat tahajud ndongakno wong lanang muga-muga rezekimu tambah apik nyambut gawe tambah enak. Mulai subuh tangi turu wis umbah-umbah. Mari umbah-umbah kok mari ngono mususi. Nyiapno daharan, nyiapno minuman kanggone sing lanang. Kurang sorong apa? Tetep wong wedok nek gak ana wong wedok, wong lanang gak ana apa-apane. Tetep wong wedok sing nomor 1 nggih Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Tetep wong wedok. Lah, di mana-mana so. Wong lanang derajatnya lebih tinggi daripada perempuan. Derajat apa? Loh, kon gak percaya? Apa? Saniki rumah tangga wis sing lanang gak nyambut gawe. Ya. Apa sing dipususi? Gragal. Sing didang apa so? Watu ah. Ya tetep wong lanang, Dik. Nek wong lanang gak nyambut gawe wong wedok katene iso apa? Nggih napa mboten, Pak? Hidup wong lanang. Lah, Sampean sing kompak, Bu. rumangsamu Sing lho. kompak nggih. Wong lanang nyambut gawe. Iya. Oleh dhuwit nang omah. Heeh. Dikekno sapa? Wong wedok. Wong wedok nyimpen gak trimo nyimpen, tetapi ngelola keuangan, manajemen rumah tangga sing nyekel wong wedok. Wong wedok gak iso dadi daringan, kayamu gak iso nglumpuk, aja cacak gawe omah. Kon tuku uyahe gak mampu. Nek wong wedok gak iso ngelola rumah tangga, gak iso ngelola keuangan, wong lanang ancur rumah tangga, miskin melarat gak karu-karuan. Tetep wong wedok sing utama nang rumah tangga, betul? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Yo tetep wong lanang. Gak iso. Alah, sampean tak kandhani Bu ya, tak kandhani. Apa? Wong lanang nyambut gawe bayaran akeh. Nek wong lanang senengane judi, remi, main ngeslot, apa maneh senengane purel. Lho, Mulai gak nggawa dhuwit sing ditabung apa? Dirawe. Ya bojomu nakal koyoke. Gak iso so. Tetep wong lanang setia nomor 1. Mergo kepengin wong wedok iki bahagia, kepengin wong wedok iki ayu sejahtera. Hidup wong lanang. Weh wong lanang. Aja wedi ambek wong wedok. Hidup. Rasakno kok. kon aja terlalu ngenyek wong wedok. Apa? Wong wedok iku gak esuk, gak awan, gak bengi, iku soro. Soro. Lho ya apa? Apa maneh nek wis kagungan putra duwe bayi. Esuk ngemiki, rodok sore maneh anak nangis ya ngemiki, rodok bengi maneh anake brangkang-brangkang njaluk mie. Engko mari jam 12 bengi anake wis turu, bapakne brangkang-brangkang. Mbok njokok setrum mbok apa karo? Soro, apa maneh nek pas wong wedok iki ngandhut. Kon gak iso lair nang donya nek gak ana wong wedok. Wong wedok sing ngandhut kon lawase 9 taun 10 dina. 9 tahun kakekmu. 9 wulan. Lah iya wong wedoke 10. Ayo ngomong 10. Tetep wong wedok iku luwih hebat timbangane wong lanang. Betul, Bu? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Sampai aja hidup-hidup, Bu. Apaan? Sampai tak kandhani. Apa? Perjuangane wong lanang iku susah. Aku percaya isu sampean ngemiki, bengi yo ngemiki. Sampeyan ero. Wong lanang iku ibarate tuyul. Loh, kok tuyul? Bengi ngene iki dicolong. Kok golek duit. Terus Mulai ceret dijaluk duit dimiki diculno neh. Iku wong lanang. Aja pisan-pisan maido wong lanang. apaan? Wong lanang iku sora, Bu. Ora apaan? Ya wong lanang ya. Tapi kan sing ngandhut iki wong wedok, tetep wong wedok sing nomor 1 to. Saniki wong wedok ngandhut nek gak ana wong lanang sing gawe kok sapa? Iya, Rek. Cocokku ngomong koso. Aku tak tisu ya gak oleh meso. Karepmu wong wedok mesti butuh wong lanang. Ya tetep wong pikirin dhewe wong wedok
iso meten. Nek Iya. wong gak lanang gak ngebor. Iso to. Apa? Lah wedhuse Cak Nasrul iku gathik lanang ya iso meteng. Lah kon mau pikir wong wedok lakar dawa kaya wedhus. Lah nek lakarane kaya wedhus ngene gak usah rabi. Lah karepmu ya apa wong lanang apa? Ya wong lanang tetep istimewa dan luar biasa hidup wong lanang. Aja wedi ambek wong wedok. Apane adik wedi? Kon kerengo kon, hebat to kon. Hebat to duitmu akeh sampe iso tuku sembarang. Tapi nek wong wedok wis gak karep karo kon kate lapo? Nyambut gawe awan kon muli nggawa dhuwit, pegel-pegel kon kepingin ngelepasno stres. Wong lanang nek ngelepasno stres mesti ambek wong wedok. Nek wong wedok kene wong lakar dawa purik, emoh karo bojone. Bengi gawe celana rangkep 11. Terus mari ngono turune mengkurep. Kon kate lapo? Wong wedok tetep dibutuhno wong lanang. Nek wong lanang macem-macem, wong wedok purik gak gelem ngekeki. Bongko kon. Nggih Bu nggih. Wong wedok tetep hebat nggih. Hidup wong wedok. Alah, wong lanang salah kardo gak kakean akal. Apa? Nyambut gawe pegel-pegel, kepengin ho hihe. Wong wedok celanoan rangkep 11. Celana rangkep 11. Iya. Bojone mengkurep. Mengkurep. Gampang. Gampang apane? 150 oleh api. Kon muruki wong lakar dawa gak genah kon Ya ya. gak ngulangi. Apa? Mengko lakar dawa iki apik-apik sing lanang gak tau gelem nang ngono-ngono. Ya gak gelem lapo Lakar dawa wong lanangnya anti purel. anti purel. Iya. Wah. Delok sing wedok lemu-lemu. Hmm. Ngono lho. Lapo ngomongnya ae iki lho rek. Iki sapa maneh iki to? Apa? Awak dhewe iki memperingati hari ulang tahun bangsa Indonesia. Kemerdekaan Republik Indonesia. Lah apa kon geger perkara lanang wedok iku lho. Lah mantung ngejaran. Ya, Kon ngono lho. Kon iso. Aku mulai teko kene penyet rek. Masalah. Saiki ku wis gak usum. Bedane wong lanang wong wedok gak usum. Kabeh kudu bersatu kanggo bangsa Indonesia. Kale tukaran ya. Kale tukaran. Kale menang-menangan. Kale. Oh. Mangkano awakmu nduk kene iki sebagai contoh, sebagai pemuda. Ya kan? Ya. Memperingati hari ulang tahun Indonesia iki Harus diisi dengan acara-acara yang baik. ngisi kemerdekaan. Oh. Kaya to deklamasi contohnya. Deklamasi. Iya, deklamasi. Deklamasi panganan apa to? Alat sing digawe nyambret iki kaya terasi lho, So. Kakekmu kuno ah. Apa iki? Deklamasi ku maca puisi lho, Rek. Maca puisi. Jagone to. Iso ta, Kon? Lho. Kon iso. Wah, juara harapan nomor 4. Murid Ainun Najib. Gak percaya, aku sing paling iso. Iso ta kok? Iso. Ayo. Merdeka. Merdeka! Merdeka. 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 Bangsa Indonesia telah merdeka selamat 81 tahun. Lu suarane koyo mentok rek. Ayo. Umur 81 tahun bukanlah umur yang sebentar buat Betul. bangsa ini. Betul. Kemerdekaan kita raih dengan perjuangan. Semua pahlawan-pahlawan kita yang telah gugur wajib kita hargai jasa-jasanya. Yes. Tanggal 17 Agustus di Jakarta telah dibacakan teks proklamasi. Setelah dibacakan teks proklamasi, terdengar sayup-sayup suara masyarakat bernyanyi 17 Agustus. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih di kandung badan, kita tetap setia mempertahankan Indonesia.
tetap setia membela negara kita. 1, 2, 3. Iya. Dorong tak? Merdeka! Merdeka. Kemerdekaan itu bukan berarti kita bebas berbuat apapun. Pahlawan kita telah mengorbankan jiwa raga untuk kita semua. Tak satu pun dari kita yang bisa membalas jasa-jasanya, kecuali kita isi kemerdekaan ini dengan semangat yang luar biasa. Sayup-sayup terdengar lagu, maju tak gentar, maju tak gentar, maju tak gentar, menuju pemenang, maju tak gentar, tentu si penyerang, maju serentak, tentu kita menang. 1, 2, 3. Merdeka! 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 Indonesia. Abang biru lampune disco, Indonesia lampune disco. rumah mikir bojo loro, Indonesia bojone loro. bojo sing enom, Indonesia duwe bojo. kalau disayang sing tuwa yo bakal Sing ditinggal. tuwa ditinggal Indonesia. Kaya mbokmu. Kon ngono tok kok bingung sih to. Kon niku kok aku yo kaya kon kepengin ngono lho. Ah, kon niku gak etes ngono iku. Kok ngene lho. Tonyonono le, tonyonono. Contonono. Lah iya, Lah kok tonyonono. kayak iso arek iku. Ngene delok aku. Rungokno ta? Perhatikan. Kancane. Ayo. Merdeka. Merdeka. Indonesia telah merdeka. Betul. 81 tahun Indonesia merdeka. Yes. Lepas dari jajahan Belanda, jajahan Inggris, Betul. dan jajahan Jepang. Sayup-sayup terdengar. Masyarakat menyuarakan, halo, halo Bandung, ibu kota beriangan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama beta tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, mari bung rebut kembali. 1, 2, 3. Kon komuniti kaya Donald Bebek. Cocokmu kaya bebek kaya iso ora. Apa lo? Indonesia merdeka tidak cuman pria saja yang menjadi pahlawan. Kaum wanita juga menjadi pahlawan, menyediakan makanan bagi pejuang. Kalaupun diserang, mereka juga menjadi korban. Tetapi dalam hati mereka tetap sorak-sorak gembira. Sorak-sorak bergembira dari semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. 1, 2, 3.
entos. Ayo ayammu. Merdeka! Mereka. Merdeka! Rakardawa. Dari yakinku Engkau adalah sebuah desa di Indonesia yang satu-satunya mempunyai kata Dawa. penuh akan karuniamu. Tidak sedawa hatiku. Air pusaka Aku dulu pernah hidup di Lakardawa Indonesia dan aku pernah jatuh cinta kepada wanita Lakardawa. Tetapi apa boleh dikata, cintaku kandas di tengah jalan. Gadis itu yang bernama Riyama, seorang gadis cantik yang aku cintai dan sangat aku sayangi. Riyama, engkau menolakku, kini engkau menjadi janda. Omae loro, omae ente telu. Riyama, kok medeni rek. Tetapi aku tidak putus asa. Saudara-saudaraku, Lakardawa, aku tidak putus asa. Ketika cintaku ditolak oleh Riyama, aku mencari cinta yang lain. Akhirnya aku ketemu dengan wanita berambut pirang. Dia adalah Sulia. Sulia adalah gadis yang sangat aku cintai dan aku sayangi. Tetapi dia dikondol bojone wong. Oh, Sulia! Sulia! Aku sangat mencintai Ibu Sulia. Sulia! Ya Allah, ya Allah. Sulia! Love you sayang. Aku isi deh kalau Sulia. Ya Allah. Sampai Sulia aku kasih terapi. Akhirnya aku dikenal ambek koncone Sulia. Sampeyan kabeh kudune ngerti sapa arek wedok iku sing dikenal aku. Dia adalah Sulase. Sulase RT 3. Iya, Indonesia mamu bongkok. Kena Sulase kok turun nari leren. Apik kon to. Ngene. Apa? Kon masuk lali rek awak dhewe. Apa? Apa? Apa to? Sulia. Lho. Endi wonge iki? Iko wonge. Sopo? Sopo iku? Sulia kekasihku tercinta. To. Apa? Iki awak dhewe masuk lali kon. Lah apa? Lho. Ayo. Apa? Apa? Bareng ngelamar nang ome Sulia. Ngelamar ya apa sih? Apa? Iki. Oh niku. Oh iya. Apa to? Wis ah. Ayo saiki budal. Ayo.
tidak. Dia tadi. Kayak ngulek rujak. Ayo, dia tadi. Ayo, dia tadi. Kok sini juntit? Lali gue. Lali. Wong sugih Win. belek gandu sak lakar duwowo. Dasar sugih tani tak sabi dukun. Dukun kane dukun tiban. Cumi dingin aban. Wow, terlibat dendeng rombolo. Yudah, para moto tak suwuk motone perang. Nyunek, para weteng tak suwuk wetenge undul. Wartelan kadri mano, aku kita cek. Isawal siti mantul dan almadan. Ya apa? Kakak sih kalau mau karo gong. Tak suwi kok sepuena ya. Lah, tang ting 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 ting. Kacau. Lain gabangi. Iya. Win. Lam. Harjona tunengrat. Gampang nih. Sing ratoni bala dewa. Ayo, gak balik ayo. Erwin. Arjuna bojone papat kalor Lam. kidul. Jaluk jame gegere lara. Kacau. Allah nggak ditabui. Suruh jangan ditabui. Gan. Aku iki tabuana ojo guna. Kok ditabui jangan. Ojo ngono ki. Ora ngurus awakmu. Dino geger terus. Aku bakte ngitung duwe. Oh, iya. Oh, duit dolar iki. Miliar. Wewen nek ngitung kaya suwengi. Kacau.
Jembek aku. Ayo gue. Tuan. Nyar. Ngene iki nek dijelekno. Wele nyepit kok. Tak gona warung kowe wedo. Model anyar. Ah, ya jelas to. Model anyar. Ya ya to. Kula te sapa iki? Kula warek suruh. Dadah dulu. Dadi wingi gak mulai ku sapa suruh. Aku kira sapa suruh. Terus Kadang-kadang ora becek. iki sampe kliru kula celanamu nang siji. Tadi celanamu nang siji. Situk iki aja dijempol. Ya gak dulu. Kari. Gak ngene ya? Ngono gak ngaku kon. Loh, Jenenge lho, Dina. Lah, karo bojone moran tangan wong wedok ngene iki kualat temen. Kualat iku teko ndi? Nek kualat apa? Hah? Lah sak kemalan apa gawe wong domah mesti cepat-cepat wedang kopi gula. Sak matur suwun, Ji. Sak matur suwun. Matur suwun piye? Kok anak njaluk wedang susu to? Banyu panas gorong enek. Njaluk susu murni. Heeh. Apa salah nek kon tak gawakno sapine tak kon nyucuk susune langsung. Aku kon ngemi karo sapi. Lah kon apa salah lek njaluk susu Oh, murni? jelas salah. Aku iki njaluk susu murni. Susumu ki ya. Wis tuwa kok ngomong ngawur ae. Ngawur piye? Bisa wae ngono sakmene kae gak Sopo ro nek nyawang aku? Aku nyawang apa? Emang apa? Yang pajak kok. Kok? Iki lho. Oh, kandake rempon. Heh. Kandake rempon. Ora rempon padha nyekeleke dhewe-dhewe. Sembrono. Wis prai aku gak katene ngeterno sekolah putumu Ji. Lah apa? Isini-sini rai. Udah tak bahas iki. Tak bahas. Kene. Tak bahas. Kok sampean nyandak putu-putu? Loh. Iki kok ora putumu. Iya putuku. Walaupun iku aku yo Mbahne. Tapi aku sudah dibuat malu karo putumu Ji tadi. Kok dibuat malu tuh apamu yang kerowak? Ora krowak. Izin perkara omongane putumu. Mosok wingi. Besok ya. Budal sekolah. Petuk Yuja iku pas blonjo. Ditakoni, "Dik, kon sekolah golek apa?" Kudune lek arek genah. Ya, arek genah, arek pinter. Kudune jawabe ku golek ilmu. Dekne pinter. Kudune ngono. Tapi dikarenakan dikiki putune Bayan tadi pintere petung asuanaan. Oh ya. Oh. Itu ngasuh anaan, kon mbokne asuh anaan. Jawabnya apa putumu Ji? Jawabnya apa? Apa? Dikon sekolah golek apa? Golek MBG. Desit.
Wes itu apa? Goblok kamu. Gimana lu? Kok ini salah rek rek. Loh, kon ngarek-ngarekno aku. Heh, aku wis anak-anak wis putu-putu. Kon ngarek-ngarekno aku, Di. Heh? Tuh. Ngene lho. Anak jawab, untung jawab ngono ku bener. Golek MBG ku ngono. Bergizi, golek anak sing gizi-gizi tok. Supaya nek mangane gizi akeh, awake sehat, uteke normal, gak gampang korupsi kaya awakmu. Lah apa aku korupsi apa? Lah kayak koyo pakai kaya 200 ya disinggakno 50. Oh ini nek enggakno. Loh, yo sih. Lah nek gak tak singgakno nenggone alamat sing pribadi gak yo kok colongi. Alah, aku ra sida lolo kok. Wes saiki yo duwe. Ya. Sampeyan ngomong. Ya, wong cek kelete aja duwe. Loh, yo wajar to, Bu ya. Wong wedok njaluk duwe nang wong lanang. Wajar napa mboten? Ora wajar. Lah aku kate njaluk duwe sapa nek gak kan? Wong wedok ngene lho. Melek. Oh. Hei, anjetmu mataku iki merem. Melek dikit nang di. Loh, Aku teko rombongan rene ku melek. Lah Loh, lek aku iya. sok kesandung. Kacau. Ngene lho. Nek wong lanang ya, nyambut gawe ndas yo tetep nduk ndas, sikil ya tetep nduk sikil. Ngalor ngidul ketara gelet iki kanggo wedok, ora kanggo sapa-sapa. Loh, kanggo wong suruh. Sapa kang suruh? Aku. Iya. Ini. Dia nak dirangkul ini nobak nabok. Ini lah sayang. Gunung. Sang ini. Gak perlu rame-rame. Nah, ngono digawe. Nah. Jaluk sepatunya dilahi gelut. Ruputnya gak isi lah. Gak usah wes, gak sida. Engko lek Yunur rene bayar narisane. Iya. Ya Yunur. Yutun. Wakil utangmu ngono. Aku gak utang, aku iku melok arisan. Lah jadi syariah jenenge anak awakmu. Loh, iku ngono di jenengku mek digawe. Aku gak melok utang tapi gawe jenengku. Aja sembrono nek gak nyaure kaya katut untungne. Lah jenengku akeh digawe wong-wong kuwi. Wong kok. Bayar ono. Ngerti gak? Ya, Aja nek lali lho ya. ora. Awas kon kadek melok arek-arek itu nang suru. Temen. Ora apa-apa aku boleh gizi ya. Apa, Ci? Hmm? Apa? Apa? Tambah. Bu, tolong nggih, Teten. Garangan iki nggih. Mengke lek ocul tolong sama nantem sandal bareng-bareng. Jon. Jon. Ayo, perempuan sesama perempuan otomatis membela sama perempuan. Nggih, Bu, nggih. Oh lanang. Iki lho telu apa lima? Harus ditera, enggak. Aku itu di tangan ini aja. Ah. Anjar. Brip. Hei, Kata isu ini. harus jawab serta. Aku ingin nanti. Nanti. Gak nanti. Anjar. Jagane menem Brip. Ala bungkus menyo. Seorang gatek tau wedok. Duh, rokok. Iya, Mang.
Gripis. Kempule diperes. Apa kan ku? Ngamar, Pak. Ngamar. Rumah sama ku rumah sakit ki yo. Ngamen ta? Ngamen. Lah iku koyo cocok peno iku lho. Kok gak bener. Ngamen, Pak. Ngamen. Kon ku gagamu gagak, gadamu ganteng kok amen. Oh, ngene iki eling-eling ngene iki pengen ndelok dhuwit, Pak. Lah bener jare duwe wong ora cocok karo bodimu. Apa? Bodimu koyo bodyguard. Peno ngomong ngono ku enak peno. Ngamen sedina iki paling pol oleh 50 selawe. Peno kari muni kacau jutaan. Sora wong ngamen. Jutaan kakekku ngono. Kene jawab bengong nduk duwe. Apa? Waduh, sotek kono lho. Wong bualan anggonku. Lah niku iki mbok utang duwe, ora usah utang nyok. Temen apa peno iku? Lho iku nutup-nutupi rahasia. Tapi ngenane aku nyolang 1000 ae peno tagih sampe tutup pucuk omah. Apa kok gak duwe duwe? Encene meleki. Wah, jangan soge. Iya. Apem. Apa rek? Aper. Apa? Apu. Apa sih Pak lagune gomblek lho Pak? Ya. Terus. Bila dia. Oh iya. Aku dengar. Wis aku sing ngamen. Aku sing ngamen. Ari ngrungokno tok ae kaken totot. Iya. Apa sih Pak? Aku jenenge tadi. Yat ngono. Lagu sing ngono ta, Pak? Ngene lho, Pak. Aku ana lagu anyar, Pak. Durma gati dadi menteri nyata proyek pribadi saben dadi mesti bati. Batine pira sak LSM disangoni kabeh biaya disunati kabeh perkara ditutupi. Cek gak ketok Jenengku iki Cak Rasa, aku asli Sidoarjo, aku nang kene melok ndonga. La ilaha illallah. Masyarakat padha teka merga nang kene kepingin napa sing iki kaya lawa. Apa. Oh, wajeng. Kurok ya. Aja. Apa? Kulot. Ya wis, pokok sampean santai aku sing nyanyi. Sing penting lagune enak njok ya. Ya, sakarepmu. Oke, rock. 1 2 3 4 Yo!
sampean sing seneng lagu sendu ta? Sak karepmu lagu apa ae sak karepmu? Jeritan Ranjang, Pak. Jeritan Ranjang. Lu kok gedean iku? Wah, enak Pak lagune. Jeritan raja kegedean. Nek sampean gelem bayarake tak laguno, tak nyanyekno. Tak bayar akeh. Jeritan Ranjang yo. Ya. Oke. 1 2 3 4 yo. Oh. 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 Jeritan raja. Kayak udah suruh. Jeritan Ranjang iku, Pak. Iku ora jeritan ranjang iku. Iku untuk kiri-kiri piye? Lagune gombloe. Goblok. Lestari alamku, lestari desaku, di mana Tuhanku menyedurkan aku. Nyanyi bocah-bocah, nyanyi ibu-ibu, nyanyi bapak-bapak, nyanyi paman-paman, nyanyi orang-orang, nyanyi semua. Bebe. Ketmaka dirampet. Lagu sing apa sih Pak sampean njaluk yo? Indonesia tanah air. Indonesia tanah airku, engkau bojoku, Kamu anakku. Indonesia selamat siang, Selamat pagi. ku ketemu sama anak Semua itu foto kau. Pak. Kurang apa? Weh, Tambah ono mah. ditraku bodohku ah. Lu tak tambahin lagu sing enak, Pak. Weh, Tambah ono maneh apa? Kak. Pico lho, Pak. Weh, Kak. Oh, elek, Pak. Wah. Nanti, Mar. Mar nanti Mar. Mar nanti. Lho, jebule kaya Tarsan Jawa. Wong limbru kok trecong. Wes kacau. Rene munggah. Nah dulu. Sopo iki? Dilemere diruke tumbar miri jahe. Hai trasine. Perkenalkan nama saya Kajul Kuci-Kuci Hutahe. Oh, Kuci-Kuci Hutahe. Sing ditutupi copot Sudah dari India. Saya mau ngamen tari ular Tari ular udele jerune Naksir Udele enek tangune Saya jauh-jauh dari India ke Indonesia ketemu Bapak Taji Iya Oke, saya akan menarikan tari ular Iya Oke Iya Lo kasete kari Wah, kasete kari banyak Aduh, Bapak Taji ternyata ganteng
ternyata ganteng. Ya kita kok macam bersih lagi. Kosong. Brengose ketel he. Brengose ketel he. Nanti Pak, kalau memang saya mau menari, tolong sampean ewangi nabuhi. Mahe pegel he. Gelem taga. Nah, gelem tangga. Nah, gelem tangga. Mati lu kon. Mati lu Kak. Iya, iya. Iya he tak tabuhi he. Ye. Tabuane. Torore rore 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 rore. Tahu lirik dhisik. Oh bagus tabuane enak tabuane enak dombale munduk oke ditabui Pak sambil duduk ya Pak kurang banter ditambahi kendang tadi enak oh iya amri be omongono amri be tahu kendang dicampur perasane kate be di Indonesia biasa kalau Mami Okta memang diimpor dari India diimpor apa? Sedomat delong kalang kaya boleh pesing nabu itu banter duduk itu ada di mana ini oke kate pelentu tore tok kok dirogo aja aja nanggap kon tuti kok sing tepat ame nabuhi Stop. Masalah amnesia bune. Sampe nek ana penari ular aja nyide-nyide Oh gale nyide. Gale Oke. Torore ayo. Terore. Stop. Kena gajamu. Telalene kaya ngono. Siarno kaya palapa segera akan ditampilkan ular king cobra. Nah, saudara-saudara sekalian, malam ini saya akan mendatangkan tari ular kobra, geng, dari India, geng. Ayo masuk tari ular, tak tabur. Oke.
peger bisa. Durung. Oh ya. Lungguh ta sing tepak. Aku wedi. Wedi mula. Lungguh. Cuk. Cuk. Rodok. Sandange sop wet. Aku wedi mula. Iki menano kotake pakune Jepang. Wah. Tekak. Mekae. Apa? Wong nanggap kok nyocot ae. Gak cocok ora cocok blas. Durung ngomong musike lho. Aku dicecek sikile ula. Lah ora gendeng. Gak tau gendeng lagi. Ulae nelak. Lah apa kau tak bungkep kelagepan. Siap ya Pak. Lah, Pokoknya langsung tororet kendal langsung India lo musik. Durung. Tak suwek cangkemmu kon ku. Hitungan 1 Iya. Rambutmu nih sok tajam, nih sok tajam. Mayokta akan menjinakkan ular king cobra yang sangat ganas. Iya. Yes. Dangak uloy. Tahu gendeng yo ngene entas dibelok. Iya. Dangak mana uloy? Iya. Tepuk tangan. Sudah menjinakkan ular cobra. Mana tepuk tangan yo entong. Kalau duwi
soge mleki, wong soge nyengit. Kon meneh bongkok gak dipendem kon. Alah gak dipendem ya wis yo ya. Lek pertama gue ya bah. Mbok tambahi ta, Kak? Kak, Oh, kamu tambahi. Entenono kon yo. aku ora ngenteni yo. Ana celoro teko wetan mati kon. Ngancam kok. Lah lha kok ngancam? Tolong sapa? Kon aku nyumet kembang api. Ora aku ini. Awas kon yo. Ayo. Apa? Aku gak lapo-lapo kok. Boyongan. Goyangan. Tak kok mati kon. Oh alah. Wong urip macem-macem tibae.
kesakno. Wah, bekarek plantu. Ya, wis. Ya. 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 Pinter kon. Pakai bola-balik duwe kok tumpuk di tanganmu. Noleh. Ya, lah. Geloyoran kaya mendem. Hei, kono. Kono. Wis seru. Ora dibuka wis seru. Kacau. Wong urip lho. Le, jaran apa lho? Hei. Wah. Jaranan. Apa kok sambeti lho? Tambah tuwek tambah kakang tilah. Ayo arek kuwi yo. Hah? Piye? Tore apa kuwi kene? Oh, tore iku buju wong kon. Lah apa? Lah buktine? Lah wong aku ngamen temen-temenan. Amen iki jere tari ular, lah iki apa tari entong? Ngene lho, Cak, sajane aku ambek mami ambek wong-wong mek ngelingno sampean. Eling ora apa? Eling lah jaman sampun sampe saiki sugih gak eling kok. Kancaku sirip. Yo. Aku anane tari ular ini gak duwe bojo, Dik. Gak duwe bojo. Colekno bojo, Dik. Menemel aku. Nanti Tak gawe sumpele bom. ora gendeng, aku mbok gawe sumpele bom. Daripada aku dadi sumpete bom, aku ngamen ae. Torore. Ancurit. Wong gak dosa, gak perkara juber kaya ngono. Dunekno nek sarep iki maling mbok dene sing mojor ngalor. Yo. Wis tak niati tak kajan. Mesisan suraing ana leburing papan kinorek. Ompyan kaya wong jala krubuten kaya menjangan mati paribasan. Yo. Cakalan sarep arek tambah oso. Lapone mbake wong tek tuwek kon iku. Kok lah apa nembaki wong kempong-kempong iku lho? Hah?
Oh, iku sing iso, iku iso. Pas, pas. Keker sing temen. Kowe. Gekno.